pungkasaning dat kang murweng dat ya nduk. Dene wengi iki aku lan kowe kasembadan sowan maneh ngraketake paseduluran kelawan para kadang ing tinumpuk kene lumantar pagelaran wayang wengi iki ya nduk. Iya Mak. Ngestoke dawuhmu jane mula bukane kepiye dene aku lan Biyung bisa sowan ana laladan kene. Ora ngira nggonku ngemban dawuh timbalanipun panjenenganipun Bapak Kades Pak Kosim lan perangkat uga pepunden lan warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa tinumpuk kene nduk. Malah wingi Pak Kades rawuh ana sudunge dhewe diderekke kelawan panjenengane Pak Lurah Sepuh Bapak Jayus uga Lek Sarpo lan uga Mbah Lasta. Ngono. Lah Mbah Saji kok ora derek Mak. Ora nduk sajake enek acara. Iya. Lah dadi ngopo? Lah dawuhe ngene nduk dalam rangka bersih desa bengi iki gelar wujude pagelaran wayang kulit ingkang nyatane ing desa tinumpuk kene tiap tahun mesti gelar wayang kulit. Mula iki acara bersih desa wayangan tetep diuri-uri kelawan panjenengane Bapak Kades. Mula ayo didukung program-programipun Pak Lurah supaya tradisi budaya ora punah lan dasare desane ya tetep maju lan ngrembaka nduk. Iya Mak, dereke mangayu bagya ya Mak. Bengi iki acarane bersih desa Mak. Iya nduk. Mula kang mangkono sakwise para warga masyarakat mlumpuk dalam rangka pangetan yaiku bersih desa ayo padha tirakatan mergo gaman sing paling ampuh dhewe ora ana liya mung kejaba melek melekan bebarengan sewengi nata sisan gawe merenung sisan gawe minta marang sing nugrahane Kang Maha Agung. Mula ayo ndedonga bebarengan nyuwun pangestu para kiai ulama muga-muga wiwit ing ratri iki nganti pungkasaning jaman desa tinumpuk tansah ginanjar kawilujengan bagas waras para kawulanipun gemah ngripah loh jinawi kerta tata raja masyarakat iso mesem guyu anane mung adil makmur kanthi adhedhasar Pancasila. Kabeh para pejabat nganti teka masyarakat ayem tentrem, ayem lahir batin, selamat donya, praktek akhir Allahumma. Amin. Sing dadi pedagang muga-muga dagangane laris batine yo akeh Allahumma. Amin. Sing dadi pegawai negeri muga-muga gajine mundak, sertifikasine mundak, pangkate yo mundak Allahumma. Amin. Sing dadi petani muga-muga panenane saya akeh dienggo mangan turah-turah yen ditebaske payune yo larang Allahumma. Amin. Sing dadi pengusaha muga-muga usahane lancar jumbo lawan kekarepane. Sing duwe utang nang BRI muga-muga yo ndang lunas utange. Iya. Sing nang Bank Mekar kuwi yo ndang lunas. Sing ijek rondo iki enten rondo kathah oke Mak jare muga-muga yo ndang entuk jodoh iso lan ora katolpen ngaturake panuwun dhateng panjenengane Pak Lurah Kosim yo Mak. Iya nduk dasare Pak Lurah kuwi piyayine grabyak semanak tur yo lomo nduk. Piyayi kok ora neng lerene blas ya nduk. Lah iya rena wengi ora leren iki kabeh yo mung kanggo masyarakat kok Mak. Iya dasare Pak Kades Kosim kuwi piyayine cikat Trengginas trampil nduk. Pembangunane maju iki masjide ya dibangun meh dadi. Iya. Yo ternak ayam barang lah jan piyayi cikat Trengginas trampil mumpuni segala hal kok nduk. Iya. Apa sing dikersake masyarakat disembadani dilayani dening panjenengane Bapak Lurah Kosim kanthi becik. Iya.
Ya muga-muga Pak Lurah Kosim pinaringan sehat lancar anggone ngayahi nglayani para warga masyarakat ing tinumpuk kene ya Pak. Iya Nduk. Antuk nugrahaning Gusti, antuk pengayomaning Gusti menjadi kepala desa amanah bisa nggawa warga masyarakat tumuju marang ambangun, bangun lahir, bangun batin. Masyarakat nyawiji bersatu tumuju puncaraning desa. Sedaya kang jinangka bisa kasembadan sukses lancar rahayu nir ing sambe kala Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Pasti